Niat kula penjaga siang menika anggen kita tansah menika nunjukaken rasa kita syukur wonten Sang Allah Subhanahu wa taala sampun dipun babaraken dening Mas Rupino sampun gamblang kali teka ing mriki kula minangka aturan masaken doa mikula kata ayu kadang ngaji daharotan alhamdulillah alhamdulillah salamin wa akhirih Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma qini dhunubi wa alim khayr wa amal khayr wa Bapak Ibu Guru SD Pagar 1 ingkang tansah kula hormati dumateng Bapak-bapak, Ibu-ibu lan sedaya kami anggenipun kita badhe ajar sedaya kemawon anggenipun nyelenggaraken inggih punika tasyakuran sedekah bumi. Acara menika boten sanes keberhasilanipun acara menika tergantung kepanitiaanipun ingkang sampun saestu damel acara menika kanthi sae. Wiwit awal sampai akhir mugi-mugi tansah pinaringan kesaenan sedayanipun. Bapak Ibu yang saya hormati, sampun kita mangsa sedaya
Buku bangsa menika buku ingkang makmur, sejahtera, guyub lan luhur. Mboten nggih Bapak Ibu nggih. Bapak Ibu sehingga samangke saged ndadosaken donga kita sedaya menika dados tunggal dadosaken masyarakat Buku Badak menika masyarakat ingkang guyub rukun aman ngapunten Pak Sindya sing rawuh nggih salibun dipun tanggap wacana utawi ditutur suci mukti panjenenganipun Bapak Bapak Joko Purnomo parawan dan sabdo atau pangandikan paring pitutur ingkang luhur masyarakat Badak sasana ila panguwasa kantor panjenenganipun Joko Purnomo sumangga iki ngeten mungkin nek kula matur njenengan malah kaya dadi seneng nggih nggih nek wau matur nuwun panandika kula niku jane ya kon ulang-ulang niku lho nggih buat nang rampung nggih. Napa kula tak jumeneng mawon nggih. monggo Bapak Prayogi Jumeneng. Ngapunten nggih. Sugeng siang Bapak Ibu dan Ibu yang dihormati para bini sepuh kakung saputri ingkang tansah kinebeten. Saya menghormati awet ing siang punika kita sami tasih dipun paringan kesehatan kesempatan alhamdulillah tasih dipun paringi umur yang panjang nggih semua sehat nggih kula nggih dalu pun mikir kalih Mbah Kamto setahun kok ya cepet tiba niku mertandhaken inggih menika guyub rukun nyawiji. Sebab napa Bapak Ibu tujuan kula lan panjenengan enjang siang menika mboten sanes inggih menika tujuan panjenengan napa dan siang niki wonten mriki Menika kemirahanipun sesepuh panjenengan. Saking para rawuh mekaten atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Joko Purnomo kawistara wonten ing madyaning lelenggahan panjenengan sedaya punika saking Bapak Babingsa kepareng rawuh kanthi mekaten katur panjenenganipun Bapak Babingsa kirang trep menawi panjenengan boten atur pangandikan kanthi mekaten Bapak Babingsa sasana miwah panyura swara katur supados atur pangandikan sumangga berdampingan bersama. Saya kira demikian yang dapat kami sampaikan, kata yang dapat kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf.
Yo yo. Bapak Ibu saking para rawuh badhe kula aturaken menapa menggah wosing gati sedyaning kayun panjenengan ing siang punika. Panjenengan sedaya kasuwun nyekseni panyuwunanipun piyambak-piyambak nggih. Ingkang sepisan panjenengan ngaturaken aturan hormat mboten ganggu damel ngrudo rencana ingkang awon dumateng panjenengan dalah kula ngalor ngidul ngetan ngulone tansah sinilapna ngrudo rencana ingkang awon kantun manggih keselamatanipun niat kula panjenengan siang menika kangge kita tansah menika nggih ras kita syukur wonten Sang Allah Subhanahu wa taala sampun dipun babaraken dening Mas Rupino sampun gamblang kanthi teka ing mriki kula menangka aturan masaken doa mula kata Allah merupakan hak yang min al-wajinah wa
Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gabrai mas. Sagunging para rawuh tata cara sedekah bumi ing siang punika satu galdogo sampun kalah sesarengan kali saking sambikala ing para wangajeng kula sampun matur bilih puji puji sampun purna minangka tata cara wisudan tata cara sedekah bumi ing siang punika kula ing mriki ngaturaken panuwun pangapunten ingkang tanpa ngates ugi nyataken panuwun dumateng kru KSOP Pagah Argasa ingkang dados pangarsanipun matur nuwun nyuwun pangapunten ingkang ampun ngates wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ingkang ngersakaken kondur mugi sapa